Ing sekolah iki saben meja nduweni crita. Ana sing teka kanthi rasa seneng, ana sing teka karo rasa kuwatir, lan ana sing uga nggawa ambisi tanpa sapa ngerti. Prestasi kadang dadi papan panggonan pengarep-arep wong tuwa, lan nilai dadi ukuran sing bisu nanging gegirisi. Nanging ana siji perkara sing kerep dilalekake. Yen urip ora mung perkara dadi sing paling apik, nanging dadi sing paling bener lan jujur marang awake dhewe. Lan dina iki crita anyar bakal diwiwiti. Iki panas banget rasane kayak marai rambut di sekolahan. Ngene iki tuh es duwe. Lah enake mulai. Iya, ya mau mulai ya. Ren, kok kayak wong ilang nyawa ae, kan biasane santai. Gak iso santai ya, orang iki nek menentu ranking. Alah, ranking maneh. Wong kowe iki lho wis pinter. Gak iso ya, wong tua aku tetep ngarep aku dadi nomor 1. Lah ya urip kok mek ngono-ngono tok. Mbok ya pisan-pisan santai ngono lho, aja bingung nilai ae. Lah ya bener amang Indra. Cah, nilai iki ulangan. Ibu pengen ngelingake, luwih becik nilai biasa, nanging jujur, penimbang nilai api, nanging ora jujur. Ngerti, Cah? Iya, penake lah kamu beruntung. Nomor 5 iki angel, ben aku salah, nilaiku mudhun. Aku ora oleh salah, ora oleh. Apa sing katasmu dhewe? Jeneng ame-ame. Alah, aku manggil sithik ae. Ren mandek kelas bola kan iki gak bener. Kowe kabeh ora ngerti tekananku. Randy menyapa ya? Anggap udah tidur lagi. Caca liane terus ulangannya. Randy, tanggung ulangan ini kembali pulang ya. Ren, kowe sadar ora apa sing kok lakono? Lah yo, iki perkara salah lho, Ren. Aku mek pengen tetep dadi nomor 1. Tapi nek cara kayak ngono kuwi gak ada apa-apa cilik gini. Aku iku kesel dadi sempurna terus. Ora ono sing delok ya sempurna, Ren. Aku ono pengen jujur. Wah, Ing ruang guru, Randy ngerti yen rasa wedi lan kesalahan dudu pungkasan. Sekolah dudu lomba dadi sampurna, nanging papan kanggo sinau. Salah kuwi manungsa lan wani ngakoni kuwi sawijining kakuwatan.
Randy, ibu pengen wakmu jujur. Apa sing sejatine wakmu rasakne, Ren? Kula wedi Bu, nek kula mboten pinter maneh kula mboten dianggep. Sapa sing gawe wakmu mikir kaya ngono, Ren? Nggih nilai, ranking kali omongan wong Bu. Nak, sekolah iki duduk lomba sapa sing paling sempurna. Nanging kula sampun ndamel kesalahan Bu. Salah kuwi manungsa, nanging ngakoni kesalahan kuwi luar biasa. Orang siji perkara penting, kejujuran Randy kanggo ngakoni kesalahan, kuwi dadi tulodo kanggo dhewe kabeh. Nilaimu ora maksimal, Ren, nanging ibu bangga. Sugeng enjing cah. Sekolah menaik penghargaan siswa paling jujur Manang Randy. Prestasi pancen apik kaya cahya sing gawe bungah wong tuwa, guru lan sekolah. Nanging cahya sing ora bisa diganti ya iku kejujuran. Sing gawe manungsa ngerti sapa awake sejatine. Nilai bisa mudhun, ranking bisa gugur. Nanging kejujuran ora duwe kedaluwarsa. Awake dhewe sinau saka Randy. Yen menang ora mesti kudu dadi nomor 1. Nanging wani ngadepi kesalahan lan ngakoni tanpa wedi iku sing nomor 1. Ing pungkasan, sekolah iki ora mung papan sinau pelajaran, nanging papan sinau bab urip. Lan urip tansah menehi pitakonan sing padha. Kowe luwih milih dadi sing paling apik utawa dadi sing paling bener?